Mengko yen aku sowan mundhak dadi ling Semewa Prabu ing ngatasi Ratu Binetara. Ngerehke para ratu kok ketekan karo wong edan ora becik. Mula aku trima tunggu kene. Ning wis kowe ngerti nek aku sowan ora iki? Durung tak aturake. Waduh, wis. Ora ngerti nek imbuh jiwane wis ora komanan. Wis genah nek ora komanan nek ora nrembol. Wis aja kuwatir. Mengko bab kuwi sing tanggung jawab aku. Ha semeneng ra ya matur prasaja iki jiwane imbuh semene. Ngono. Dikae gawean iki kiyi-kiyi ngono dadi mengko cetha. Oh iki sing iki nyambut gawe iki sing nyambut gawe iki. Ngono dadi njur makna cetha. Ngawe sagung prawadya bala Om yang gumuruh swaraning prajurit salang tunjang rebut ducung angebeti pabarisan Pak Cilik Sedewa, apa nggih Rantasena? Wa Prabu wis nampa aturmu. Iya kaya wis ditampa aturku lan Kaka Prabu wetu dina iki wis jengkar sanga praja. Oh Pak Cilik Sencaki nderek inggih kula nggih. Lah kok Angger Rantasena mboten kersa kepareng sowan wonten ing Praja Ndrawati minggas tinggil binatur kena. Aku ki soal iki wong goblok mongko dikondhangake yen aku ki wong ora patek genep. Mengko yen aku sowan mundhak dadi ling Semewa Prabu ing ngatasi Ratu Binetara. Ngerehke para ratu kok ketekan karo wong edan ora becik. Mula aku trima tunggu kene. Ning wis kowe ngerti nek aku sowan ora iki? Durung tak aturake. Waduh, wis. Ora ngerti nek imbuh jiwane wis ora komanan. Wis genah nek ora komanan nek ora nrembol. Wis aja kuwatir. Mengko bab kuwi sing tanggung jawab aku. Ha semeneng ra ya matur prasaja iki jiwane imbuh semene. Ngono. Dikae gawean iki kiyi-kiyi ngono dadi mengko cetha. Oh iki sing iki nyambut gawe iki sing nyambut gawe iki. Ngono dadi njur makna cetha. Lah yen kaya kowe upamane didhawuhi nyambut gawe apa? Wis jajali. Wong ora patek pinter. Ayo keplok-keplok ra ya. Monggo keplok genah nek repot. Ate-kate ayo ngono-ngono. Wong keplok kok jeneng karo dengkul ki ra ya. Wis ora perlu kuwatir awitekno nyambut gawe apa ya, Lek. Wong aku ki wong luwesan kok. Ane ra nek ana para gawe ki tegese aku dikongkon rono mangkat, waton ana sangune ra ngono. Lah ya sing digolek rame nguntunge dhewe wae ora. Monggo ki penting genah arep tindak sangka ing Praja Ndrawati tindak ana negara Ngamarta to. Ora nggih. Lho ana ndi? Bakal sowan ana ngersane Kakang Semar. Oh, lak perlune yen miturut ngendika dalem Kaka Prabu, yen bisa wawancara marang Kakang Semar, Bagong durung nganti mati, bisa ngruwat marang sakliring Angkara Murka ingkang manjing ana negara Ngamarta. Nek ngono ki engko terus nang Karangabulutan. Iya. Ora nang Ngamarta, ora. Seka kene langsung Karangabulutan. Iya. Durung golek pengeras barang e. Anggo apa? Lah mengko nek nang kono nggo pidato rak ya. Kaka Prabu ki ora mikirake bab anggone medhar sabda. Nah sing dipikirake mungguh ngruwating Angkara Murka carane kepiye mengko Kakang Semar sing bakal bisa ngiguhake rak ngono. Kok urusan pengeras tuano aku arep golek ndang njaluk sangu juran. Kula ki ambak sing pados pun. Gile sing arep golek Sencaki. Gawean kok ngono kok rewel. Ya nek pancen ngono ya langsung saka kene terus nang Karangabulutan ya sayo. Ora mampir ngomah
Ku ning karep-karepmu niate arep mampir apa ora? Awit pepangjane Koko Prabu mesti dijongko supaya banjur rawuh bengi rak ngono. Mampir ora. Aku mampir winginane mampir ngomah nyelo-nyelo malah nyekel wong e. Wong wis pokoke ora usah tak katurke wong sing ora bener ngono. Ha mingin-mingini aku kowe iki sing ora-ora. Wong kok ngono kok ditiru. Ayo nggih Rantasena aku derekno bebarengan karo pamanmu Dimas Sencaki. Yo tak tutake nek ana apa-apa mengko ngendika karo aku ya Le. Senajan aku ana ngarep nguci wani ning mengko yen ana mburi njaga keselamatanmu tanggung jawab. Tegese gawean wong ki ning ngarep ora iso nang mburi lak ngono. Nang ngarep kabeh mburi ora cukup. Nang mburi kabeh ngarep komplang. Iya ora Lek? Leres ngalak ngono. Njur saiki karepmu kowe ana mburi. Wis ben wah penak. Ning penak ning baku. Tegese kepiye? Penak gaweane ngono ki tegese karo turu-turu barang ki iso. Ha soalé dikerobong-kerobong to. Dikrudung-krudung rak karo teturon barang iso baku nangger kleru ketara dhewe rak ngono. Ya mengko ana apa-apa mongso bodho tak tutke tindake Pak Cilik Dewa. Ayo Sencaki kula dherekaken ngamas. Sayang dari para putri